Podang kuning monggo bapakku, podang kuning ninggal katresnan monggo. Yo. Monggo monggo. Seambane ngombe ora rasa. Yo. Keluyuran aku lek isih tak sayang. Mabah, miterang aku.
3 jam non-stop bersama Ayu Cahya Muda. Lagunya monggo napa melih, monggo, monggo, monggo. Sing kendang ben tele-tele ayo. Siap.
Ayo, balungane dicucuk ayo, ora mung turu wae. Ayo yo. Cahyamu jolo iki. Balung tuwa. Sumur peng Surya wayah wengi mendung katon leli mangan boyong barengi atiku rasa gelo tembang tresnamu ilang muspro. Monggo masih Yang punya lagu monggo. apa pancen wis pinasti seliramu ra bisa tak tresnani ning nyatane seliramu ra bisa tak tepi. Sing Sing lagumu sing ditolali Nek, aku. oh. Kayane mau bathikane ireng ngono. Penyanyi nek sepuh ngene iki padha MC ne. Padahal wis dibayar lho iki kok iso lali iki lho. Wis alhamdulillah. Mas, wis tresno ayo rene. Oh, ayo to Mas. Mas, ayo to. Ayo. Ayo sini Mas. Kita jalan-jalan ke sana. Mas. Pungkasine tak trimo lelakonku. Asik. Ayo. Ayo Mas. Mugi Gusti paring pepadang kabeh lelakon urip. Asik. Oh, si. Ya. Ala iyong ala. Iki boyo lali. Ayo sende lagu. Iya. Lo. Sragen Tina. Sumur peng Surya wayah wengi mendung katon lali mangan boyong barengi atiku rasa gelo Ayo, Mas. tresnamu ilang muspro. Apa pincen macoba urip iki. Asik. Mengatur nuwun bosku. Suwun Mas. Apa tenang lakon sing tak sangka jebul tresnamu namung iso. Ayo tangi lagi Mas. Apa pancen wis pinesti seliramu ra bisa tak tresnani Apa isine Kusuma Wijaya siap. ning nyatane seliramu ra bisa tak tepi. Bar niki bablaske
Kusuma Wijaya. Dang ora Gus? Dang ora iki. Gus. Gus. Ngerti ora Des? Dang Prandes. Kusuma Wijaya Des. Pungkasan neta memo lelakonku nadyan perih jroning ati mugi Gusti paring papadhan kabeh lakon urip iki. Gundari, sisan lanang kene kita kasih dulur-dulur. Spesial kagem keluarga besar martabak 88 kali terus. Miring-miring masih. Ayo miring selamat geli-gelang. Iya masih. Galong-galong. Monggo. Ayo Mas Kice miring ayo Mas Kice
besar saking Martabak 88 Bu Susi Pak Yanto. Ayanto. terhebat pora ngerti yen Bandung lanange jagat putra Prabu pengging Raden Damarmaya duwe aji sekti Bandung Bandawasa lara jonggrang manut sun pundhut Garawa iya Bandung aku duwe bepono tapi semu sawangi kudu dadi iya jonggrang panyuwun mutat
muridmu kalaparan ora mokal dadi wanita boyongan. Jaka Bandung kowe aja kumalungko barang iki kanggo kuturut rampung Telopati Kang Mas Prabu Kupala Kang Wasedo lapoe wono segoro. Tobat-tobat kowe wanita terhebat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra Prabu Bangking Raden Damarmaya duwe aji sekti Bandung Pandawasa lara jonggrang manuta suna pundut garwa. Iya Bandung aku duwe bebono dadi sembu sawengi kudu dadi Iya jonggrang panyuwunmu tak turuti. Pak Yanto semuanya matur Bandung niku khusus buat ibu-ibu Sri Kandi lagune apa ayo. Monggo sedaya joget lagi besar. Ayo yo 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 paguyuban warga. Robokan yo.
Oh gantian, boten ngangge wul niki. Apa dereng anget? Oh dereng panas. Lah udan nih Pak, udan nih Pak. Oh adem nih Pak. Bediding. Oh sedhelok maneh. Aja semawan wong bagus tresnaku iki ra bisa layu ora suwe bali rasa sumending ana ing sisihmu. Matur sembah nuwun. Monggo PDK paguyuban warga Kerobokan. Yo. Cahya muda yo. Wong ayu sing tak tresnani Monggo, Pak. rikno wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu pepujane ngati monggo nyanyi Mas. Nadyan sepisan ketemu monggo Pak. Nanging gedene rasa tresnaku. Matur sembah nuwun. Dina wengi terasa Dekne Mas ora arene, Dik. Dek sini sayang. sok kapan balimu. Amit. Matur suwun yo. Sliramu sing tak tresno garwane wong liya Ayo bubuk meneh. aku wis kebacut tresno nanging atiku digawe lara wayahe. Sik. Niki saestu mboten kersa jumeneng. Mengko Niki bibar garwane wong liya apa seragine bablaske napa? napa? Oh nggih Oh, siap. siap. Bar niki mengke wonten lewung bablaske mengke masih sing nyanyi. Nek kalih Cahya Muda bisa sing nganggo mandek langsung kesuwen mandek mengke ndak. Neng ngopo yuk dong ora? Neng opo sliramu teko ninggal aku nangis kok koyo monggo ati Monggo jumeneng. Tongkro garwane wong liya tesih masih. Lancar jaya Yo Cahya Muda lho iki. Monggo Pak jumeneng Pak. Ayo Mas. Lo. Wis panas lho iki.
ngopo sli rambute go ninggal aku ngatiku kodoso atiku keronto-ronto Gusti kula nyuwun ngapura yo saya muda Ngatile wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu kudu ati rinten siang dalu Kanci waraga ngundang rasa tumetes kalbu Lirku yahi segara datan bisa suwe konku ngenteni lewong ngati kae jambi mundur dadi sawiji najan apa lakoni Masuk. Sabda pandita mring sliramu dadya sisianku mugi Gusti nglilani tresnaku bagin nomo mati mahok masuk Datile wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku kudu ati rinten siang dalu Kinur banci waraka ngundang rasa tumetes kalbu Lirku yahi segara datan bisa tulus suwe konku ngenteni lewong ngati kaento jambi kemana-mana hati sawiji najan apa tak lakoni Lah, matur suwun.